Tamune sing kinyis-kinyis. Nggih, niki nah. Rumiyin lho, Mbak. Rumiyin kapan kuwi? Rumiyin iki kapan? Rumiyin ndak wingi. Nah, niki nyuwun jumenengipun Mbak Nisen. Niren Kake, alon-alon. Nisan. Mbak Niken Salindri. Oke, ayo Niken Salindri iki disingkat Nisan. Ayo dok, kene saya. Momo cici. Monggo Mbak Niken. Tindak mriki kula ngatur. Mbak Niken. Mbak Niken monggo nyanyi. Mbak Niken Salindri. Ora ini disponsori oleh Gareng Penyet. Gareng Penyet. Ono Gareng Penyet. Awake salirane cilik ya Gareng Penyet. Wong kowe iki tintinge ngopo nduk? Sasismu kena. Bocah kok iso ngadeg kok dingklangan. Sing kene lembah lono. Apa? Oh, gring ta. Gring. Ora apa-apa. Yo. Kok koyo gurah manuk to kowe iki. Wes sikilku ki lara banget to Wong gring-gringe lingginge salah. Lah kowe sikil mbok jiret benang bareng oh canom gaul kok ya. Iya. Dijiret benang. Sesuk nganggo rantai sepeda motor ku lho. Ya sesuk nggae ruji. Aja sembrono. Apa? Dalange anyar. Aja barang. Pak Dalang namine sinten? Asik. Tepang. Coba dhisik sapa iki? Dhisik sapa sik? Jenengan sik, yo. Pak Dalang namine sinten? Nami kula Bapak Sarmadi Sabda Utama. Pak Dalang asli pundi? Asli kula saking Trenggalek sampun pindah dhateng Surakarta. Lagi iki aku lagi kru nembang kok ngrapel. Nembange ngrapel. Gaji pegawai negeri iso rapelan nembang ya rapelan, Bro. Ya. Baik, Bro. Saya dukung, Bro. Ning apik lho pasoke ya ta. Anu tibane padha Tibane pas. Pak Gareng saking Semarang. Piantune ganteng ahli sembahyang. Amin ya Allah. Nanging siji Pak Gareng Semarang. Kabeh wong wedok kok mesti disayang. Aku ki mbuh. Kan sayang kepada perempuan itu kan baik. Melindungi dan merawat serta menyayangi. Ora sayang. Gua aja golek mungsul lho, bojoku nonton lho streaming lho iki. Ora aku ngandakne karo Bu Gareng, nek Mas Gareng ku senengane menyayangi secara lahir batin. Loh, lha aku goleke musuh aku menyayangi lahir batin iki tegese tresno karo wong wedok liya. Lah iya apa ora? Heeh. Lah iya, wong iya kok. Nek ora ki ya wis rasa bengung. Ken. Dalem. Ya sabar ya, Nduk. Wong wong dalam darurat. Iya. Wong iya to. Terus jarno wae ku lak mati dhewe. Mati disumet. Rumangsamu teplok apa piye? Ora apa-apa, dalangnya dalang baru. Kita harus menghormati lek iso rasa dijak omong ya ta? Iya. Loh, ora ngurmati ora dijak omong piye? Mesake no. Ya mesake nek Mas Bayu. Kali ini untuk mempercepat kesembuhan Mas Bayu tidak bisa duduk di singgasana. Iya. Jangan sampai duduknya di singgah sini. Iya. Nembango opo? Mas niki wonten request mbok menawi kula pareng membacakan. Iya.
monggo. Iki tak macane. Ora tak saut. Iki tak Tak macane. sing bener ki tak wacane. Ya Ya, wis sekolah. wacane. Request. Wis engko ndak kobong aku. Request Mbak Niken Tresna Waranggana utawi Caping Gunung dari Aduh. keluarga Ki Dalang Murdi Tulungagung. Oh, saking keluarga Pak Dalang Murdi Tulungagung menika tangga kula. Sik Murdi Mbah Murdi ya ta. Nggih, Mbah Dalang Oh, senior. Nggih, nggih. dan Bu Mimin dari Paguyuban Brawijaya Palangkaraya Kalimantan Tengah. Tepuk tangan untuk Mbak Niken Salindri. Nah, Mbak Loh. Niken kula aturi milih antara Tresna Waranggaya. Kok halah Mas ndak usah ngomong Mas. Hah? Ndak usah ngomong. Ora iki iso. jane iki dalang. Tresno Tresno. warang ngonyo. Ora kok sik ki dalang ngomong bakul akik ya lho. Kok iso bakulake? Suarane kaya bakul akik sing ning pasar malam ka lho. Iya. Wis nomalan gol to apa kuwi? Sunlight. Ya ya. Waranggana dibawani ya. Lho. Iya. Nggih, nika wonten tindhipun. Nggih, matur nuwun. Nggih, kula manut. Niki sing halus napa sing kasar? Ah, niki sing alus rumiyin. Sing halus rumiyin. Nggih, upami pun paringi Caping Gunung Rumiyin. Oh, nggih. Pareng nggih Mas Bayu. Pareng, Nggih, pareng, monggo. nggih. Niki manut ta nggih. Niki Nggih. penontonnya manut nggih. Bayu nggih? Nggih. Mbak. Aku lagi iki lho lakon dalang kok dadi pasien. Monggo Mbak Niken, Caping Gunung dipun bawani upami nun sewu kula tak takon kalih para pamirsa dipun jenggelengaken ingkang jenggleng Mas Gareng setuju menapa setuju? Mboten. Lho, Sing jenglen kersane Mas Bayu mawon. Mas Bayu kersane istirahat rumiyin. Mas Nggih. aku takon ning nyengsarake kanca. Mboten lho, kula kapan melih nek ajeng matur kalih panjenengan. Ora kapan meneh kowe arep nyiksa aku ngono to. Mboten. Ya ora apa-apa, namanya pekerjaan apapun harus dikerjakan. Ah, ngono jenenge profesional. Nah. Profesional. Monggo Iya. Mbak Niken Salindri. Saben bengi Monggo, Mas Gareng. Yuk. Ayo. Pripun Mbak Niken? Jenggelenganipun Mas Gareng. Mboten anu ndak kerasa. Peh, Ndak kerasa. Baru Karena kulit Walid sudah layu. gak ngene lho Mbak Niken. Kulitnya. Gak kerasa karena sudah tua. ini baru sekali warming up. 2 kali nanti terasa. Pemanasan. Iya. Oke. Yen mamajang mong nganggo Kang sehat to, Mas? janur Aja suwi-suwi leren. Kentekan bahan barang. Weh, Sik to, Mas. Jenengan kira ngerti aku pucet gak ngerti to? Ora. Aku berabak abang, awakku panas kabeh men gak krasa iki. ora Eh? kowe dalang kok ameng-ameng nyawa. Ha iya. Kowe dalang kok wedi apa? Lah, Mas, dalang wajahe abang kabeh. Ha iya. Wis, Wis mangar-mangar ya panas ae. Heeh. panas ngesor dhuwur Mbak Nika. Wis ben ora apa-apa. Monggo nggonku sing ngesor ki arang-arang lho panase. Tegese sikil nek nggih mlaku-mlaku ki. Kowe apa ngono dar sini mecep. Apa kon ya wis arang-arang le panas. Ayo Mbak. Ndang mari to Mas, Mas. Kuning. Baleni Mas. Ulang nggih
Nggih. nggih, nggih. Wong edan. Tapi ya maksud Kene wong tua kadung ngeden kok dibaleni. Ora ku sik gerok kok iso nular to iki. Kone Out. Mumbul sing dhuwur. Out. Wah, jan luar biasa. ya apa lo mesti diimbui ngono kuwi? Lah gen krasa. Lah ambune lho. Ambune. Rodok rono. Nah, Ambune pripun to, Dik? anu lengur bathek gimana gitu. Anu, mohon maaf. Sik, Piye, piye? sik, tak protes. Sing salah ki dudu ambune. Itu Mas. Irungmu wong wis ngerti mambu kok mbok sedot. Ayo. Namanya pernapasan itu pasti ada keluar, ada menghirupnya. Nanti kalau enggak bernapas ya mati no. Lah, lebih baik bernapas bau daripada enggak bernapas mati. Iya toh. Iya. Alah kayak ndang mari to, Mas. Lek omong ki ndak ya ambekan dhisik. Kulo, Mas kayak ndang mari to, Mas. Yo Mas. Aku wis kentekan bahan iki lho, Mas. Ora ngerti wong pucet to, Mas. Aku wis kudu nguyu. Engko nek aku ngampol piye? Oh, aku ya lali, Ket. Kowe ngerti petingane Dalang Sarwati. Napa? Beser. Tenan kuwi tukang. Pengestune jenengan pun mari kok, Mas. Alhamdulillah. Oh, mari apa? Ayo ngeprak ngono. Crit. Suarane ora cring-cring, crit. Ya. Engko Mbak Niken. Mas Gareng sing dhuwur, kurang dhuwur, Mas. Ora ngopo? Ayo Pak De, kita kerja. Semangat pagi. Ayo Nah. teko kene anjlok ning kene ayo. Nah. Tekan kene anjlok kene lho. Kowe ora ngerti to yen mencolot ki dengkulku wis tekan kene lho. Ora apa-apa, ora masalah. Ora masalah. Urung teko sirah ora apa-apa. Ya Mas yo, Mas Bayu. Ya toh, iya. Mas Bayu mantuk-mantuk ngono. Sol. Tekan sirah. Bengi iki sono lelakon dalan dibacok dagelan ya bengi. Loh, ora masalah. Ora masalah. Ora. Nah, ayo Mbak Niken. Lho kok ora lho kok awake didu kok ora masalah iki. Kowe didu karo Niken. Lihat wong ayu ku nek omong landhep kok, Mas. Andep. Kula akeh sing ketaten. Anu ayo Mbak yo. Kancaku barang. Ayo Mbak yo. Sese lucu sese. Dalan kok kaya diesel suwe-suwe panas. Oh. Mbak Niken, Salam. sampean gak rumoso tersinggung ngono ya? Kenapa, Mas? Kok di enak-enak nih? Alah wis sampean bene. apa kok di enak-enak nih lho? Alah wis bene. Oh dhewe diem kok. Kamu kok Sampean iki ngono ki gak apa-apa. Mboten Di apa-apa. enak-enak iki gak Ya apa-apa. mboten apa-apa. Aku Kita malu. kita itu yang waras itu harus mengalah, Mas. Aku melu nek tak ngenek-ngenekin sampean. Mapan kene. Oh. Ora maksud iki tak melu mijeti Mas Bayu. Anu, share kali Mas Pian. Ya wis nek ora apa-apa ya wis. Heeh. Der. Wong niki pun kula anggap mbah kula piyambak nggih mboten Non? apa ya. Oh glo ngakoni Walaupun aku kula anggap baik. mbah piyambak mboten. Baik iki ngopo-ngopo dimaklumi. Oh ya wis nek dianggap bae wis ndang di anu Mbak. Ayo. Leluhure. Pacitan tung tung delak entuk baleni mau aku ndak Kan cadak ora kendange mandek malah apik lambemu nduk. Tung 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 drampok. ndak ngono ya heeh. Kok kendang kok diampok. Anu pematike parke iso gak Iso. Iso. Iso, ayo. Iso.
Sik to. Mbak Niken, Nggih. jenengan latihan silat. Nah, saiki coba pas tulurung delampok kuwi Mas Gareng disilat sik. Oh. Wong Pargo iki kok iso tekan silat iki piye to, Bocah? Astagfirullah. Dite cengle. Ha. Oh. Ora sadisme to. Dalang kok nggawa kunci T barang. Yo Mbak Niken. Pargo e. Aja kuwi jenenge ngrusak tatanan. Lah kene lho, mau kowe iki njaluk. Aku ki mah guyon. Oh, guyon kok njaluk bayaran. Ayo, sing Yuk. apik. Pacitan. Oh, jangan lupa cengelnya disiapkan. Ayo, Nduk. Ayo. Lani ya rumangsaku. Wong tuwa musuh bocah ngene iki ora krasa blas. Sing tuwa ngotot iku ngono mesam kaya ora ngawaki. Respon dong. Gimana responnya Kalau seharusnya? saya menari gitu, kamu juga menari. Oke. Aja mau ngene kaya spanduk keterangin tok. Iya, Apa? Iya, Aa. Kok Ora Mbak Niken. Iya. Telek. Jalang kok pakanane telek. Iya. Panas. Oh, Sik, nek iki arep nyuwun pirsa Mas Bayu, Mas, parian mboten? Oh, parian. Parian, Mas. Malah iki mesti anu Kula ki. nyuwun iki nek Ora mboten. gelem mempersingkat waktu. Nah, lha pripun? Iya. Satu parian mawon, pariane loro wae, perwakilan. ayo. dulu. Sinten? Ya Sik, kabeh. saka Ora rata iki piye. Nah niku Ora- mawon, Mbak Darsini mawon, monggo, Mbak. Heeh. Mbak, kowe ngundang aku, Mbak kok ngono ngundang Mbak. Mbah. Hah? Sudarungan ini. Oh, Mbak to. Mbah. Mbah Dar. Ayo, Mbah. Monggo Mbah Dar. Iya, Le. Nggih nganggo suara tuwa, Mbah. Usuk reng, Apa? usuk reng. Oh, usus. Sajake prewangane teko iki. Lah krunguku mau ora usluk reng. Budek, Terus usus reng. usuk reng. Oh, usuk reng. Didol 50-an. Nah, terus Mas Gareng, Apa? kaya setan. Mbok mau ngerti kon meneng wae wis lebone antimu gen turu. kok setan. Timbangane parian nek wong kok setan. Ora ngenyek ancen kenyataan. Liyane do maca ayo sampean maca putih-putih nyapa yo. Lah ya ora putih ora dibayar kok kowe bocah iki. Lah kan iso maca biasa wae maca ganteng ngono ngedol suara apa ngedolan. Lah ora sampean cloneng-cloneng. Apa gunanya ganteng kalau tidak menghasilkan? Orang ngono Mas Gareng. Apa? Apa gunanya ganteng kalau menyakiti hati? Hei! Makanya aku ki lagi golek sing elek. Soalnya mantanku rata-rata gantengnya mesti nglarang. Golek sing elek tur gampang dihapusi. Wah. Wes ku lho sing kendang ku lho elek gampang dihapusi. Mas Gareng parian mboten? Ora. Oke, Mbak Niken lanjut. Nggih. Ah. Panas hutan, hutan panas aling-aling. Tapi gunung. Pripun? Ora dikendangi to, Le. Ora tak kedepi tak kon leren. Ora apa-apa, leren aku. Oh, Lek sing ngendang kan sik dulur karo aku to.
Oh, iya Dadi ta? iki manute karo aku ngono. Betul. Oh, alah. Sing ngendang, sing ngrebab niku sih sedulur kalih Mbak Niken Salindri. Lho ki dadi Lah, budar sini nggih tasik derek. Sedulur. ora ki wayang kulit ya KKN bareng ya. Ana sedulur-sedulur kuwi ora apa-apa wong jenenge rezeki ora keliya. Nggih. Sing bonak iki sing ngenong ki ya sedulurmu. Ora. Iki Ora kae sapa ya? Mosok mantanku ya? Ya. Ojo. Sik tau Mbak Niken, aku tak takon. Napa, Mas? Mantan sing daerah saka ngendi lho? Ora uduk sing ngenong, Mas, mburine sing kenong ki. ah wis ora sing enak telet titeno tekan omah diparut bojomu kowe. Lanjut Mbak Niken. Natian wadon Ora sah di sarwi suarane Mbak Niken. Mas Gareng. Bareng dalange genti aku ki sing nyimping ngantuk. Bisik aku, elek medun. Kowe karo sing nyimping jan kaya cah kembar. Kok iso? Upin Ipin. Ah, Upin Ipin versi jumbo. Aku kira kulino apa sila tumpang Mas Gareng. Dadi kaya mesin ketik. Angger tak ngeprakni dedet maju dhewe nyeblok dhewe. Ya ora apa-apa tak terima-terimake. ya ora masalah wong. Wetenge gedhe kok. Panter biru plat N1309CK mohon dipindah menghalangi yang mau keluar. Lah, fungsiku jane mung iki, Mas. Nek ngombe bangsa ngene iki. Oh, tibake dewan pengumuman. Ya ora apa-apa wong nulungi kok, Mas. Nggih. Monggo Mbak Niken ditelaske. Inumane banyu Salanggamipun ingkang sepisan pun garap langgam biasa ingkang kalih dipun tayapaken tak paseh-pasehne ben kaya Mas Bayu mesuk kleru tayapaken dipun kayopaken ingkang kepareng beksop nyanipun Raka Mas Haji Sumar Bagyo Sugaring saking Semarang Jawa Tengah yuk Komplit. dos Dek jaman
Bapak Ibu tepuk tangan untuk Mbak Niken Salindri. Wah, luar biasa. Dasare piyayine ayu, lencir kuning. Hah, suarane becik. Sing diarani ngabehi ya iki Nggih. klasik oke, modern oke. Nah, Garapan anyar pangan. Tur lagunipun wonten channel-channel YouTube menika sampun kathah sanget ingkang dipun tembangaken dening Mbak Niken Salindri. Nggih, Luar Mas biasa. Ar, Nggih, nggih. tenagane disimpen sik, Mbak, mengke Inggih. melih. Nggih, katuran lenggar rumiyin. Inggih, Mas. Simbak Niken monggo lenggah ingkang sekeca. Mbak Niken, Mbak Niken. Mbak Niken monggo lenggah Mbak Niken. ingkang sekeca.